Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi wa mawalah. Wa ba'ad. Hanyanipun Dr. Dr. Andalwi Faiza selaku pembina Guru Agama Islam Kantor Urusan Agama Kecamatan Kalibundang KUA Pengadikan. Ya, dan sekaligus selaku Sohibul Baik apa dan bulan Ketua FKPAI Kabupaten Purbalingga. Masyaallah, kehormatan pokoknya. Teman-teman penyuluh buka dengan bacaan kitab Ala hadinya wa ala kulli niyatin salihah wa libdihu imaratatillah wa lisafaati Rasulillah bila hadrat syaidina wa habibina wa safiina wa qurrati ayunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyati wa sahbihi wa qanihi nabiy al-musallin malahatu jarwah jami ulama aminin wal aliyya wa syuhada sholihin malahatu jarwah jami syuhada wa sunnilah hadrati ma'alifadar kitab syi'ulillahi lawmul fatiha bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim. Kita usiami utawi usiami utawi piro-piro syarat wajib puasa iku salah satu ada tiga dirupane telu al-islamu siji persifatan kelan agama Islam wal buluhu lan yang kedua balik wal aqlu lan yang berikutnya itu berakal sehat wal qudratu lan mampu ala saumi ngatasé melaksanakan ibadah puasa wa faraidu saumi utawi piro-piro fardune puasa iku arba'atu asya'a ono papat piro-piro suwiji-wiji dirupane papat aniyatu suwijine niat puasa wal imsaku lan kaping yang kedua menahan nganil akli saking mangan wasyur bilan ngombe wal jima ilan jima apa pak? Kau jelas kata kamu dulu kau ilan sengaja muntah waladi utai perkorosi laladi yuktiru kang batalaken kang dadi batal bisebab aladi sopo sing pada asoimu wang kang boso iku ngasaroku asya'ano 10 kilo-kilo swici-wici dirupane 10 ma sujine perkara silema wasola kang dumeka apa ma ngandan kelawan sengaja ila jofi marang bolongan anggota badan warok silang aurok si utawa sirah wal huknatu lan lebuaken obat fi ahadis sabila ini mara ing dalam salah sijine dalan loro yakni kubul dan dubur wal kue ulan muntah ngandan kelawan sengaja wal wat ulan cima ngandan kelawan sengaja cima mau fil farji inggal farji wal insalu lang ngetoaken sperma anu basyaratin saking pertemuan kulit wal hedulan hedwan nifas ulan nifas wal jununilan hedan waridatulan murtad wa yustahabu lan disunahakan fi saumi dalam puasa apa sing disunahakan salah satu asya'a telu piro-piro siji-siji rupane telu takjilul fitri siji sunnah menyegerakan buka wa takhiru syukuri lan yang kedua mengakhirkan makan sahur wa talqul hajri lan meninggalkan pembicaraan minal kalami guneman Allah minal kalami saking pembicaraan wayah lumulan haram memposing haram siamu khomsati ayamin melakukan puasa lima beberapa hari dirupane limo hal ngidani sijine puoso ing dalam dinari ayah loro wayami tasrikin lan kaping pindhone puasa ing dalem piro-piro dina tasrik asal sati kang telu wayu krohu lan den makruhaken apa sing den makruhaken ya musyaki puasa ing dalem dinane mamang iku dina tanggal 30 bulan Sa'ban ila angin ora den makruhaken ayu wafiqo ing yen to no cogi apa puasa siwo ngadatan puasa ngadatan ing dalam kebiasaan lahu kadwe siwo waman utai sapa wong iku
wati Allah menjima sopoman fina hari Ramadan ing dalem wayah awane bulan Ramadan oleh jima mau ngami dan kelawan sengaja jima mau fil farji ing dalem farji fa'alaihi mongko iku wajib ing atase man opo sing wajib al-qadha'u fa'alaihi mongko iku wajib ing atase man al-qadha'u utawi modoni puasa wal kifaratu lan bayar kifarat waya utawi bayar kifarat iku ngitu rokobatin membebaskan budak hamba anggil mukminatin kamukmin sopo rokobah Bailam yajid mengkola menora bisa nemu sopo wang ing sopo wong sopo soin ing memerdekakan budak mukminah yo fasia musyahro ini mongko wajib puasa zaman romulan mutatabi aini kang terus menerus sopo syahro ini Bailam yastatik mengkola menora mampu sopo wong ing puasa dua bulan yang secara terus menerus yo fa'id ngamusiti namongko aweh mangan ing wong sewidak apane sing wong sewidak miskinan wong miskine likuli miskinin iku tetep kate saban-saban wong miskin siji mudun utai sak mud waman utai sapa wong iku mata lamun mati sapa manfaatihi mongko iku apane lan iku tetep ing atase man siamun utai poso sipate siamun min Ramadan akan tetep saking Ramadan jawi meman atengah mongko wae mangan sapa man nganggo saking gentine puasa nganggu faat ngamah mengkawih mangan sopoman nganggu saking ngopombo likuli yamin kan sapa saking dina mutut saya samut wa syekhu utai wong tua al-haram kang mistikun iku ida azaza ikalan usura mampu sopo syekhul haram anisomi saking puasa yuk tidu mongko kena ora puasa sopo syekh Baik ngimulan aweh mangan sopo syekh ngangkuli mudi ngangkuli yomin saking saben-saben waktu sedino aweh mangan mudan ing semud walhamilu tai wadun kang lagi meteng warmudi ngulan wadun kang lagi menyusui iku in khofata lamon merasa khawatir sopo hamil lan murdi ngala anfusihima membahayakan ing atas awak dheweke hamil lan murdi yo aftorota mongko kena ora puasa sopo hamil lan murdi wa alaihi malan wajib ngatas hamil lan murdi alqodo utai ngodoni poso lawain khofata lan lamun khawatir sopo hamil lan murdi ngawatirakan ngala auladi membahayani ngatasi piro-piro anake hamil lan murdi aftorota kena mongko kena ora puasa sopo hamil lan murdi wa alaihi malan iku wajib ngatas hamil lan murdi opo si Al-Qodo utai ngodoni wal kifarotulan bayar kifarot ngangkuli yaumin saking saben-saben sedino mudun utai semud wawa utai mudun ikurit lun sekati wasulusu airokilan punjul sepertiga katine negara Irak wal maridu utai wongkang sakit wal musyafirulan wongkang lagi lelungan syafaron kelawan lelungan temenan toilan kang adoko syafaron iku yuftironi keno ora puasa sapa karone marid lan sapa marid lan musafir nang layak diani lan udoni sapa marid lan musafir kidabu bayani ahkami siami pada kesempatan pagi hari ini nun saya sedang rawo Pak Kyai Fikri masyaallah ya kudune sih mandegrin kudune mikir apa ge ngormati karo sing aran kitab B. Iya. Lah ketel ya, Gus. Oh, nggih, nggih. Lah seniki lah ngormati. Pada kesempatan hari ini saya Pak Kyai Fikri, pada kesempatan hari ini kita akan bicara terkait dengan hukum melaksanakan ibadah puasa. Tentu yang pertama puasa wajib dan juga nanti juga terkait dengan puasa sunnah. Berstatus agama Islam yang kedua yaitu sudah baligh. Ya terserah ikut angin. Nanti bahasanya sebetulnya bahasa yang ideal itu yang paling istimewa itu statusnya Islam atau etikote Islam nggih. Nggih. Mbok nanti penyuluh pada saat menyampaikan penyuluhan di lapangan kok ngomongnya status sing bener padahal etikote nanti kita akan diluruhkan bareng-bareng. Wal buluhulan baligh wal ngaklulan berakal sehat
Baik dalam hal ini bagi muslim yang belum baligh atau muslim tapi akalnya lagi tidak normal, maka tidak wajib untuk merasakan puasa.